ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa rahmat wa khususan lima syaikh dalmaran ila bapak-bapak salam wa maksud wa jami muassisi hadal ma'ad al-fatiha radal ladina alam ta'alihim wairul maqsubi alihim wala nakhud firruhi isma warud wala nakhud lan ora tenggelam kita ora selurup kita iku dawe bambun nakhud ay ma'asyiral muhaqqiqin apa ay nahnu ma'asyiral muhaqqiqin jadi kabeh kiai yoga ya wong alim kabeh kita tidak perlu apa selurup kita tidak perlu tenggelam terlalu jauh siapa kita itu nahnu ma'asyiral muhaqqiqin orang-orang yang ilmunya tahqiq maksudnya wong sing ilmu ni tahkik kue atau bakas roh tenanan kue sing lamat-lamat kok amin bakas iki tadi iki ngenyak kue paham tapi alhamdulillah rafa paham nak dinyak paham ya wala nakut dawe bangun nahnu ma'asyirol muhaqqiqin kita-kita yang ilmunya tahkik saja tidak pernah serius bakas roh lah kue kok malah seri roh itu apa ya lalu perjalanan roh itu bagaimana ya lewe musing ahli tahkik kedua rapati bakas kue kok bokas bakas ya karena tadi pertanyaannya nak delok roh iku ghairu wah tetep halik apa? Tapi nak delok dekne munam utawa muadzab kudu baqin apa? Kudu baqin lah saiki apike piye aja mbok bokas bakas paham nggih alhamdulillah kita wis bodho ra tau bakas bolak-balik wong bodho ya bener meneh paham ya kan sering bakas roh apa dhuwit kaya jawab duwe karuan kan fungsinya karuan wah tapi fungsinya karuan nak ono duwe nak bakas tok iku yo ora wala nakut lan ora surup kita firuhi dalam roh isma waroda krono ratu meko apa nas minas syari'i saking kanjeng nabi sing syare jadi kowe ora usah bakas roh nemen-nemen karena ndak ada konteks nas tentang roh secara detail lakin uji tapi ini ditemu lima likin ke Imam Malik apa riwayat ini hiya suratun kal jasad jadi roh itu tidak ada riwayat bentuknya kayak apa tapi kita punya riwayat dari Imam Malik Imam Malik nanti komentar nanti ngendikan hiya suratun kal jasad hiya uti roh itu suratun berbentuk fisik kal jasad sih kalau ini jasad jadi rohmu kaya raimu ini paham ya rohmu ya kaya raimu ini bentuknya rohmu paham apa jadi raimu elak ya ruhnya ya semua terus bentuk dan itu kemana prototipemu ya udah diubah roh ya dan nak sing ganteng ya oke ganteng wah ya nyawa orang ini kumkoy Imam Malik salah aja ribet nang ini jadi Imam Malik iya suratun kal jasad fas buka mauti kecum siroiku anna sunas biada sanati klan ikhlas sanat lawal aklu te akal karuhi kau dinro perdebatan ulama ruh dengan akal tuh kayak apa ya podo wal aklu karuhi walakin kororu tapi dan tetap no sopo ulama fi fil akli khilafan e khilafan duran mokoning alono siro temen siro maing perkoro fasaru kang nafsiri sopo poro ulama ingmas suma aluan au tapi pertanyaan kita suma ada bil kodbiri mongkono di siksa kubur na imbulan nikmati kubur itu wajib pun mesti terjadi kabasil hasri koyo wajib terjadi ini onok tangi songko mahsa dikwe sebenarnya ngalami ditakoi yo ngalami siksa kubur atau nikmati kubur ya tapi tadi tentu tidak semua orang ngalami itu ya orang para nabi ya para wali ya gak ngalami itu bala inna awliya wa ila khofun alaihim wa la hum bihsan wes lagi perdebatan meneh ayo saiki kowe kan sebenarnya mati ya kan direncana gak yo direncana rencana tuh mati gua enggak sebenarnya kena mate tek terus kan sebenarnya yang mahsyar itu dibalekno lha iku nganggo rai saiki ta rayanya wes lagi jadi perdebatan waktu lan ngucapo sira ngene yo adu den balekno apa al jismu apa jisim yo jisimmu iku sing ireng sing macam-macam ditahkiki kelantah kek mari materi yang sekarang nanti dikembalikan an ada min pertanyaane saking jisim sing ra ono au antafrikan to jisim sing wis hancur ning tanah iku dadi kamane cara pabrik ngene mendingan gawe anyar apa njumputi sing wis ajur cara kowe dadi pabrik Arif das. Iku pertanyaane yo adul jismu bitake kok an adamin apa antafrikan. Milah ndi? Nah sing elek milah anyar kan. Lah sing raine ganteng kan milih produk dise. Gue wanteng resik gue, milih nanti. Lah penak wae lek. Ada sing ngono ae. Yo wahada intakhtiyari ngono.
Ngono yo ana musuh. Lah dadi ulama cek loro ngono iku yo dibahas. Yu adul jismu bitahqiq an ada. Min apa antaf riki. Nah, dadi ra ulama kan enak. Monggo barokah Al-Fatihah. Gak penting paham, penting barokah. Ora paham kok barokah pilih dul-dul ki mana. Ngaji ku paham, sik lagi bakas. Barokah. Maka ngaji golek barokah teko, gak paham lah penting barokah teko ngaji. Yo, ora usah ngaji kok nang ngono. Golek kiai liya anakku ora setuju ngono ribet. Wong golek paham ora mesti paham, malah niat dari awal gak paham. Paham ya, mau niat paham ya, kadang ra paham malah koma ora niat. Paham, mana aneh. Wocok. Angel teman warane. Makdo ini khali murni karuni, makdo ini khali murni karuni. Lakin dal khilafu tamna khilafu khusotin tertem napa khilaf bil anbiya iklan para nabi wa manan wong alihim kang ngatasi para anbiya naso ngenas sapa Allah utawa sapa sare. Ketika mangane khilaf-khilaf ngene iki napa? Jika mangane ngene lah itu makdo ini ada mentan lakin dal khilafu minal atam khusso. Dadi lakin hadal khilafu dadi ngene lho. Kue kan sok ben ning bumi ku ajur ya kan? Dadi tanah ajur. Terus ketika Allah ngembalikan kue ini mahsyar kan raimu dadi neh. Iki cara kue raya anyar ta rai modifikasi sangka sing wis ajur. Anyar. Iku jerati an adamin kan? Mergo san utawa rai sing dimodifikasi saka DNA sing ana ning ajbudana berarti sangka tafrik. Tapi khilaf itu, khilaf an adamin awan tafrikin itu tidak menyentuh para nabi. Karena nabi gak ngalami tafarrukul ajsad, karena nabi gak ngalami badannya hancur. Artinya ini, nak Rasulullah dan para nabi tentu dikembalikan sesuai fisik aslinya. Karena fisik-fisik ini gak rusak oleh bumi. Dan ini fisik nur, jadi gak perlu dimodifikasi. Paham ya? Nabi nak kue atok? Modifikasi. Jadi kaya sebenarnya usul Gusti mungkin bangir Rosidik ngono Gusti. Nabi ra usah ngono karena nabi itu sudah yang terbaik. Ya, terbaik jeneng apa lakin dal khilafu khusso bil anbiya wa man alaihi nasso. Ngono angel teman ngaji. Pinter toh? Pinter alhamdulillah. Yo jadi semaju esuk untuk ilmu sekoncang. Sesuk lalina ra masalah. Penting hari ini berstatus paham no? Ngok bareng wulan telung wulan lali ra masalah. Ali mahalu khata apa wanisya. Mengene tangenan wong bodho kuwi wis pas. Kan al insan mahalul khata wanisya. Nak wong alim kan malah ilingan, sajane ra pati pas. Sing pas wong bodho al insan mahalul khata wanisya. Jadi ra kena disalahno. Yo sesuai definisi. Ya iku mahalul khata wanisya. Tapi keseringan lho sing ribet. Nah aku ratri mau mahal, memang apa permanen ribet kan. Wa fi adatil aratilan ing dalam balik no arat kaulani uti ana pendapat loro. Maksudnya kalau sifat-sifat anda dikembalikan ke Allah itu ada dua kaul, kila dikembalikan wakilan anda. Waru cikat nan den onjo no po i adatul ayani balik no fisik-fisik sing tau mbok lakoni. Mulane masyhur ya debate Siti Jenar kalian Wali Songo. Meskipun itu debat Siti Jenar itu ya tidak bisa kita ikuti, tapi kita kembali ke ilmu umum lah, ke ilmu umum, ya ke ilmu umum. Misalnya gini, saya itu kalau sedang sujud, ya sujud tenan yang pangeran, terutama kalau sujud pas sendiri, termasuk pas makmum kue rapopo lah, so imam. Meskipun kayak imamnya aku tetap apa berso kaki waktu imam gua aku prosedur itu, gitu. Ya no wali, no habib nak sholat itu gua gurita aku, wong alim lah. Kene apa kok guris ben ngesano salate wong-wong. Kesing didelok ning dhuwur iku pokoke ana iku. Mane Jumatan niku cari Imam Syafi kon wong 40. Mergo 40 iku rata-rata paling gak ana wali sito. Dina ana wali sito iku pangeran kon dhuwur delok lho waliku ning kono sah kabeh. Dadi gak penting wali iki cek imam cek muadzin cek kok guri gak penting didelok iku. Imame wis sing GR mimpin. Rasane ora didelok asline didelok pangeran tetep waline. Cek kok pojok cek kok tengah kok didelok iku. Tapi imam yo lagi erong jenis supir no? Supir. Pengendali yo. Jadi delok pangeran no, mana beja-bejane wong sing ana waline karena sing didelok pangeran misalnya kaya Allah apa nyekso bumi iki. Bumi iki kan bulat. Angger cek didelok ana wali terus diurungkan apa? Diurungkan.
mlane beja-bejane jamaah iku sing ana wali. Wali macam-macam, ora wong alim tok, fakir sabar ya wali. Iso wae ke wali, kok fakir sabar. Mulai lahir nganti sakmene fakir terus. Nanti di anak putu. Tapi problemnya kan gak sabar cek wiridan. Waduh, waduh. Wis kere gak wali apa? Terus talibul ilmi golek ilmu asline ya wali padha. Tapi darani golek kok turu-turu. Sing jenenge golek mesti ya ikhtiar iku jenenge golek. Ya tapi piye menah zaman akhir no? Ben ngono apa? Ben. Sampeyan kahananem ngene iki sampeyan dibalekno. Kula waca sarai teng pamon baru jihad i'adatul a'yan ayil ashosi ay ashosil a'rad ay fatu'atul a'rad allati kanat fid dunya bi a'yani. Ya dite kok sampeyan dibalekno. Nek cara kula wis setuju dibalekno. Mergi ngaten nggih rungokno tenan. Ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampeyan niku wa innan naro lam takul asar sujud. Kula niku percaya banget mek Kanjeng Nabi nggih. Neraka iku ora doyan asar sujud napa? Dadi bathukmu sing tau mbok sujud ning Allah, tangane awakmu neraka ora doyan. Mas yo bathukmu iku elek kukulen ireng. Tapi iku sing mbok sujud. Kena genti barang anyar malah ora ana datane dul-dul. Paham apa? Ayo saya ini milih rai saiki apa rai anyar? Wah angel temen rano kowe. Paham oh? Tapi masalah data rai ibu ra sujud. Sering jelalatan delok wong. Sering mbok gomak. Ya, dadi raimu komplit. Cip kebaikan yo ono, cip keburukan. Ya tepat-tepatan sok ben ya faman sakulat. Mama saya ki sujud tembek ngetem makai henti. Ya tak kau dewi rasa tak jawab. Gak aku jawab cari kasut, tahu? Jadi ada rai saiki kang, pipi rai saiki ku sing buk gue sujud. Paham ya, nama? Si mahum fi wujuhim min asari sujud. Jadi sebenarnya ku, nopo raimu yo rai sing saiki. Yo raimu yo rai sing saiki masuk elek kukulan ku penting. Iku sing tau mbok go sujud lha iku sok ben ya raful mujrimu nabi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong-wong sing ora tau sujud iku raine ketara. Sebab Allah ditewarik bombonane dilebokno neraka. Lah anak rai-rai ngene iki sing tau sujud jamaah pelayan nganti tiba semua macem lah. Iku mlebu yaumat tabyaddu wujuh raine puwadang. Piye tau sujud? Senajan to ping sedina 5 pas apa? Pas. Jadi tambah duha, qobliyah, ba'diyah, tahajud, wah tambah padang, wah tambah padang. Kalau aja ini kepengen nyari atno ngoten, tapi akhir-akhir udah rata ngelakoni di bang gelos menengah ya. Daro bapak ngono, nyayu juga akan pelaturan, nggak ngono dilanggar malah tersinggung. Wah, kalau misalnya diaturan, wes. Rai-rai ini kan potongan soleh kan pas-pasan tuh, jadi diatur biaya kan maksimalnya wes. Yes ngene iki. Ya paham ya dadi sok mbenak raimu iku wis nggowo data. Napa raimu iku wis nggowo? Ayo wis raiki wae sing nggowo sowan Allah. Muga-muga statuse iku rai sing minas sajidi, napa? Minas sajidi. Keren kan? Gusti masuk kula melarat to Gusti. Mboten nate ninggal salat timbang wektu. Abot to Gusti melarat eling salate. Malah nerangno pangeran. Abot lho Gusti melarat eling sholat ya. Kenang tak kenang ceritanya bapak. Wong kudu mendengar cara bapak. Ono wong melarat iku marane suga. Ini ceritanya bapak. Senajan to cerita lucu tapi ilmiah. Wae nak jenengan dadi wong suga poso tengok-tengok ning omah mbek turu-turu ndelok TV. Kulo sing lara mergo melarat. Wis poso kerja kadang buruh wah. Jadi ganjarane kata kulo jare sing melarat iki. Jare sing suga ora kacer-kacer juga. Yo enak sampeyan. Aku wong sugih, esuk jane mangan pecel, nggo awan sithik nyate. Nggo awan neh rawon. Nah kowe kan biasa ra mangan. Dadi sing tak tinggal ku luwe akeh. Akhire sing melarat, eh nggih padha ae padha ae. Wah, yo. Kira iso muni ngene, wah enak dadi kaya gedhe sujud yo enteng ora mikir ekonomi. Justru mapan iki mestine polah, Dul. Apa? Jajal kowe saiki mapan ora polah. Wah, pe wong ayu daftari rondo apeli.
Kok kere wae pola apa? Kere wae. Kowe wahane iki aja belo mlarat tok to. Ayo di saya kabut di pasane mlarat wong sugih. Wong sugih iku berat, banyak yang ditinggalkan. Akhirnya terus wis padha larane ngene apa? Nah saya ini sholat, abad dia yang suka bingung larat. Misalnya kayak suka di pesawat pribadi, di duit wakil kon menghentikan yang pesiar demi sholat, kan juga abad waya wapel sholat, kan namanya melarat kan namanya apa apa aja jalan itu apa numpak pesawat rada duit, apa melaku-melaku rada mobil ya suai sholat waya apa apa gitu aja kan gak perlu banyak aktivitas ngerana penumpangi ayo abad di sholat yang suka bingung larat. Nah, iya ora usah sok ngono padha abote. Nah, semoga status kita ketemu Allah iku status kita minal musallin. Wong sing salat. Mulane Allah nak puji salat sundul langit. Kok sok ben sing diukur iku bathuk. Sima hum fi wujuhihim min atharis sujud. Lah nek sewenge elek ya raful mujrimuna bi sima hum dadi ditelok raine ora ana nuris sujud. Langsung fayu khadu bin nawasi wal aqdam. Lah kene bedino sujud salat limang wektu. Lan limang wektu sujude ping pira berarti? Subuh itu papat, yo tiap sarokat kan loro. Itu subuh papat, duhur, delapan, papat be delapan ber, 12 itu ngitung DW. Soben lumayan kena gue bukti, yo 8 terus asar, 8 nih berarti ber. Saya tau mau kan wes 4 sampai 8 12 berarti asar 20 maghrib 6 26 isya 8 berarti. Ber. 3-4 itu ya abot ya gue ngangkat busu warga sak menutup sih dik wah terawih hitung terawih tapi ya oke kok beli abadi ayo rata gue terawih terawih wah gue apa hitungi lah pokoknya status-status ya hitung. Wa fi zamanan kita tetap ingin zaman kewalahan itu ada pendapat loro wal hisab bulan hisab hakun iku hak wa mau te perkor wa ma fi hak kenan ora ana iku ing dalam hak irtiabun utaima mamang dadi hubungan hisabem yo hak soal zaman sing kamu pernah lakukan iku sok bene dadi seksi kabeh fasaiatu mungko te ala-ala inda mungko Allah bil misli dibales mu pas elek iku ora enak le ngamakone elek sitok ya dibales sitok isange ngapiane penge dan dadi elek sitok dibales sito jenenge apa fasaiatu indahu bil misli ya manja bisaiati ku mok sito nganti kan jeneng Nabi piye wong lakone elek apa kutibat sayiatan wahida wah kutibat sayiatan tapi wal hasanatu de biro-biro kaapian du ifat den lipat ganda napa hasanah bil fadli sebab fadli Allah kan enak kan berarti ke salat traweh ini pisan ditulis 10 nganti 700 ila sab imi adidi fin ila atafin kasih roh tapi nak tulis sayiam ditulis sito iki barokah tenan fasayiatu indahu bil mithli wal hasanatu du'ifat bil fadli dadi nak sayiat sitok pas ditulis sitok tapi nak hasanat napa manja bil hasanati falahu asyru amsalih mon kula terus napa bistina binan kula ngeduwi dil kabairi maring boro-boro dosa gedhe tu faru den sepura apa saha iru dosa cilik dadi misale ana wong sukses misale kowe gedeng Zaid rungono kowe gedeng Zaid maksimale kan bunuh napa maksimale kan bunuh mateni ora nyantet ora nenung ora terus sampe ngrasani sithik-sithik ya insyaallah muga-muga disepuro tapi ya tetap haram lho yang ngrasani tapi kan lumayan kowe seneng wong wedok maksimal dosa besare kan zina terus mau wedok ya muga-muga disepuro aku ora muni disepuro lho muga-muga sing jelas kok edae ora berhasil ngeduwi dosa gedhe iku sing cilik insyaallah disepuro. Ya insya Allah lho ya ora mesti. Nak kanggo wong saleh mesti. Masalahe kuwe akumulasine iku akeh. Napa? Lho hajane nak pisan-pisan pindho kan sithik tenan. Masalahe apa? Akeh. Hajane iku kaidahe ngono, anggere wong ngilangi dosa gedhe mesti sing cilik. Sepura. Tapi masalahe cilikmu iku ber akumulasi. Wis kok kok sepura. Hajane ya keberatan untuk ngono kuwe tapi ngono-ngono wis. Ayatnya jelas toh intas dan ibu kaba iroma tunhaun anhu nukafir angkum sayyatikum wajah alam teko apa al wudhu wudhu yuk kafiru iso ngilangi dosa apa wudhu jadi kena melakukan yang pasar yang dindi kadang
rawong ayu, kadang roh dunyane wong, kadang dito mak macam-macam teko wudu. Teko wudu iso ngafaro itu dosa. Wal yaumul akhir lan dina akhir summa haulul mauqifi monggo nuli dahsate mauqif. Dahsate mahsyar iku hakun hak. Dadi sampean kabeh ngalami dahsate mauqif. Fa khaufih monggo kula aturi ngiringno panjenengan ya rahimu hidat sing welas wasif lan kula aturi nulungi cepet sapa panjenengan. Melan isafu nulungi cepet. Melane nak cara ning markah bahasa Arab saiki koyo ambulan jenis isaf apa? Isaf dadi kendaraan emergency wong Arab nak saiki kendaraan isaf. Apa? Tanggap darurat. Nah, bahasa Arabe tanggap darurat saiki apa? Isaf. Karena isaf itu pertolongan yang cepat. Sampeyan delok ning ngene ambulan-ambulan Arab utawa UGD Arab apa? Al-isafi, mana apa? Pertolongan apa? Emergency yang semuanya harus serba cepat. Kewajiban wajib makhdul akhdul ibadi. Khatam ya. Kondang lagi. Istri lengkas khatam tak kau haji apa khatam jarak tu tauhid khatam paham paham paling kan dan saya terang no pas iku paham bariku yo gak penting paham terus penting tahu apa paham wajib bulan wajib buah akhdil ibadi walai jubuk biro-biro kawulo as-suhufa yang biro-biro lampiran ngamal kama gajin berkoram nal Qur'an isi Qur'an nasun halidatinas urifatin binawri apun nas jadi sebenarnya kue kabeh ku jubuk lampiran ngamalmu tulisanmu kabeh dijubuk. Wa misuhada niku sepadane iki alwasnu te timbangan wal misan. Ben kowe ditimbang malam piye? Fatuzanu mung kudu timbang apa al-kutbu apa muk tulisane tok awil ayanu to kahanane ngamalmu. Iki dadi perdebat ulama. Sing ditimbang ku catetan ngamalmu apa ya kelakuanmu? Ki milih ndi? Milih catetan apa kelakuanmu diwujudno? Mergo sebagian hadis ku memang kaya iku ayan. Misale ngeten nyon sawu nggih. Kowe ape dilebokno neraka, malaikat-malaikat wis suwerengen kepen ngebokno kowe neraka. Semangat to? Wah iku terus surat Tabarok menjelma sebagai manusia sing ganteng. Kadang sedakom ya teko sebagai wong sing ganteng. Ga iso Malik, aku sedakoe cah iki. Ya men kirene pondok sering sedako. Modal kire. Ga iso nek iku mlebu neraka. Terus ana neh salatem teko, pasam teko. Ga iso mlebokno neraka, ngawur mulai cilik poso, mulai beduk sampai ra beduk ngusuwe. Wah iki jelma dadi fisik to? Nah, fisik-fisik ngamal soleh itu dadi rai-rai ganteng sing ditimbang. Iku jenis ayan, apa? Nah, sebagian enggak, ya ora, iku kabeh ana cathetane lah, bukune wae sing ditimbang. Milih ndi? Kira-kira itu khilaf iki. Ya masyhur kan? Nanti puasa, zakat menjelma sebagai rojulun, wadiun, rojulun, solihun, rojulun, sing jamilun. Terus iku haju an sohibi, terus membela-bela sing lako lakon nak delok iku berarti ngamalam sok ben iku ayan. Apa? Ayan. Lah kok Israel ke delok wong wedok sing ora haram-haram tu ono tuikus, ono macam-macam sing dosa gede buabi. Berarti kowe iku ono kiri buabi tuikus. Kalau jengking, nah, misalnya kowe kan pegangnya ngerasani wong sidik-sidik. Jadi kalau jengking dua arah kan ngerasani kan darah. Tukang omongan jelegit jadi kalau jengking, paham ya? Wah, nak dosane gede sing tukang zina, tukang apa? Buabi. Pokoke sesuai apa? Woi, gue pateng kriyek kok. Lah seneng kene iku. Ana sing ganteng 5, buabine 15. Yo tuntas dulu. Tuntas. Yo. Ki milih ndi? Maksudnya milih iku dokumene tok apa bentuk fisik ngono? Sing ditimbang iku lho. Ayo milih ndi? Milih dokumen, waduh mau isin saya milih dokumen berarti mau apa? Mau isin masyur kan, berarti ngamali wong itu menjelma apa? Nah ini masyur ketika Abu Hanifah kasyaf, Abu Hanifah itu nate kasyaf ya nate kasyaf, mereka beliau itu saking para pakai pangeran lewat ilmu apa? Nabi kan sering dawuh wudu iku nyeblokno dosa. Napa wudu iku? Nyeblok. Suatu saat Abu Hanifah mlaku-mlaku teng Madharati Kufah. Jadi wonten kedung tenggene masjid, kados teng Kajen ngoten lho kan dulu tiap masjid kan ono apa? Kedung napa nak wong kono ndadani niku. Kedung apa apa? Jumblang wis pokoke. Pertama ono tanom wudu. Ceblok ning kono. Terus tub ansimai alatil hawi iku aja sering iku cung ngrungokno musik. Wes akhirnya dicucup Abu Hanifah. Kok ngerti nak desa kula? Mergo cebloke ngerti. Sale tikus lah. Kira-kira ngono apa? Sono canom neh rokok. Tub an ukuki walidega ge jo seneng mentak-mentak wong tua. Dicucup lagi. Jenengan kok pirsa nak kula sering ora biril walide. Terus ono wong tua, tua elek.
Bukan fatu kok. Tup ane zina. Tup wae cek penggawean. Tak koi. Janjinan kok roh beda ni. Nak zina babi. Sokoi roh beda ni. Sokoi bang. Nah kangkang bawa para roti. Kau so bawa pola sing tu satu sah cilek. Apa? Kodok. Yo pola raro. Aku jadi raro. Walhasil, ini pentingnya wong bodoh. Bareng Abu Hanifah kasuf nuwangis. Ya Allah, gara-gara saya kasuf roh sawatil mukmin, roh elee wong mukmin. Padahal man satara musliman, maka tolonglah ya Allah kasuf saya engkau hilangi. Alhamdulillah kita wis ora kasuf. Jadi makom terakhir Abu Hanifah itu ditutup kasuf sama dengan kita. Paham ya? Jadi makome wong bodoh kadang akhir sangka makome wong pinter. Abu Hanifah pinter, kasyaf minta ditutup. Kita tanpa minta sudah. Ya, keren di. Oh keren kita tanpa proses sudah sampai di situ. Wah. Sudah sampai di situ. Oh jadi. Nah sok ben neng akhirat. Iku masalahnya neng akhirat. Iku Allah memperlihatkan akmal sebagai ashos difisikan apa? Atau catatannya saja sing ditimbang. Ini jenis apa? Fatu zanul kutbu awil a'yan masyhur nenggone kramate surat Baqarah atau surat apa Tabarok ketika wong sing apal Tabarok ape diantemi malaikat menjilmalah Tabarok jadi satu fisik sing ganteng terus bela-belani wong sing apal surat nang delok ngono iku a'yan apa dadi koyo sampeyan yang ngono kuwi nang kene iku kowe tau ngaji tau salat iki nenggone wong ganteng-ganteng tapi masalah kowe ya sering ngrasani wong sering jilalatan kuwi metu iku kuwat aja lek kodhok sakit. Mane kodhok namane apa ning bab kewan yo? Apa? Tikus, kalau jengking apa sing sak kowe? Aja lek babi ora iso ora lek. Asu yo ora. Yes, pokoke tikus. Opo? Landak. Iku nek sing ngomongane nyelekit nyakiti orang lain paling jadi landak. Terus apa iku jenenge? Kalau jeng. Jengking. Tapi nek bakasane saru-saru iku yo kula. Terus apa jenenge? Tapi cacing, kowe nek bakasane jorok-jorok ku seribu. Lha kok dikumpulo kabeh be Allah, iki dikumpulo terus ditumbak fisike. Napa? Padahal malaikat iki sing dadi wong saleh-saleh kan anteng. Kuwi iki babi cuwale ku busi. Lur kok nontonan ya. Iki sing rai-rai ganteng kan pas ditimbang anteng. Anteng. Iki cuwale babi budi abot iki. Kira-kira barang elek ku anteng ta budi? Olah mesti mulane bahaya mulan bahaya. Bahaya, bahaya yakin bahaya. Mulane iki kandhani budi pisan ta penimbang apa? Yo dadi ribet. Iki lagi rotan ana khilaf iki. Lah yo dadi khilaf fatu zanul kutbu awil a'yan. Ini dawuh mbamun fatu zanu mengko den timbang apa al kutbu pira-pira kitab. Allah tikang fiagang ing dalam kutub a'malul ibad wa pira-pira catatane kawula wal a'yan a'yanul a'mal apa a'yanul a'mal masyhur tapi tadi ya nyun sewu memang diperdebatkan ulama itu apakah wujud hakiki apa diaskhoskan difisikkan masyhur nang ngene hadis-hadis kan masyhur dan saya percaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi nanti menyesali ke apal tabarok mungkin teng kuburan tabarok baturi sampean menjilma sebagai rojulun jamil apa rojulun wakadhalika asyiyam wa sholat wa zakat kabeh sampean menjilma fisik ana amaluka soleh aku yang amalmu soleh aku kancamu dohire iku mesti ngono mergo sampean iku kabeh njilma nahnu awliya hukum fil hayati dunya wa fil akhir wis ke tenange aku balamu masalahe mau curut-curut terus do teko. Aja lali aku lho piye lah. Mak ni perkara ki lha opo nggowo curut bareng lha opo. Lha opo? Sing ngongkon sapa? Seribet-ribet. Yo semono istighfar sing akeh yo. Semono yang kerja lu istighfar pisan-pisan astagfirullahalazim. Aja pendak ra dia duit astagfirullah. Adai kaya mengkene asiratu ta sirat fal ibadu mung kote boro-boro kawula iku mukhtalifun iku beda-beda apa mururuhum liwate para ibad. Soben kaya ngadepi siratal mustaqim terus carane liwat beda-beda. Fasalimun mung kote sebagian iku selamat. Wa muntalifun sebagian terjungkat. Milih ndi?
sama sih aku bener sekali ada pilihan terus itu ya mukhtalifun mururuhum dawe bamun faminhum kalbarkil khotib ono sing koyok tilatan wakar rihil asib ono koyok angin sing ban darwal jawa disabek koyok kuda sing cep waminhum mayamsi ono sing melaku waman yasa ono sing iso melayu ya sing repot wamayahbu khabwatan ono sing mau apa gerayang-gerayang apa jenis ini berangkang ijek digantol ya ono tambahan ya hasil tafafutim fil irad an hurumatillah fasalimun faminhum farikun salimun mabukuk finari jannah waminhum muntalifun ono sing jeblok iku imma ala jihati dawam kal kufar jeblok selamane wal munafikin aw ala jihati huri to jeblok tapi ora suwe-suwe ka usatil mukminin ayo mlebu ngarep ta guri ngarep keduren ya kang kal barkil khotib ku para nabi para wali ya milih ndi. Eh? Maksudnya ceblok pas tengah. Ngliwati untuk separuh. Aduh seripet ya. Ya, tadi ceblok itu ono farikun muntalifun sing rusak, ehalikun fil wuko imma ala jihati dawam ono sing selawas-selawas. Kal kufari wal muna fikin aw ala jihati ghairi utawa ing atase Allah liyane dawam ka usatil mukminin kaya wong mukmin sing tukang maksiat iku ya jeblok tapi suatu saat dislametno Allah Subhanahu wa taala mergo Allah janji summa nunajjil ladzina taqo mengko nuli nyelametno kita alladzina taqo wong takwa tetep tak slametno senajan to taun ning neraka tapi tetep tak entas dewe Allah tapi wanadzaru lan ninggal ingsun adzalimin ing boro-boro wong kafir fiha fi jahannam sisian hale ngrungke poto wah ngene iki bapak jeneng. Oh, ratu ngene iki apa? Ino nganti kados ngenten lho jision niku. Anggrengko, wong-wong bangsa ngene kok koyo tau roh wae lho. Dadi wong kafir neraka iku seloro kabeh kan neraka iku jeruk. Terus setiap individu ana fi makane ndoyek apa? Nak wong lara iso budi iku kan rada enak lega iso budi iku gak. Wis lara fi makane ndoyek dadi budi wae ra iso. Lha iya kene penjara nak longgar kan rada enak. Sak awak budi lho iku jenis jisia. Ya iku jenis jisia. Dadi mulane wong kuno iku nak darane mlebu neraka iku glundung napa? Mergo bentuke ngene. Saya kira usah mraktekno tak didono tok. Ya bentuke ngene wong kuno neraka. Iku jenis apa? Inna ja'alna fi a'naqihim akhlalan fa ya ilal azqan fahum mukmakhun. Dadi niki apa jenenge? Lutut ditemblekno azqan iki azqan. Jadi ngeten terus dikat ngene piye pengen. Jadi bentuknya kaya bal. Lamane malaikat itu terus disuaduk diglundung weh. Lho boten tak warahi kok. Tak warahi ben roh gambarane tapi aja praktek engko nang kowe muni ngene. Oh ora usah warahi Gus ben praktek. Aja ngawur e. Jegeman ge muni ngono ya. Dadi penonton ae apa? Ya iku jenenge mulane istilah Quran yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadu bin nawasi ku kene ya wal aqdam iku dilamaan dadi amane sirah ditualeni nabrak aqdam utawa nabrak rukab wis wae ditekuk wae pengen diuntel-untel ditekuk cebok non rokok ijek fi makane ndoyek apa wis larane kaya apa masyaallah iku jenenge apa wanazaru lan ninggal ingsun adzalimin ing boro-boro zalim fi finnar jisian khalid apa mung wal arsu te aras wal kursi ulan kursi sumal kolamu mengkonuli kolam Allah gawe aras gawe kursi gawe kolam malka tibuna gawe malaikat penulis Allahu gawe loh mahfud nah kulun te saben-saben kabeh ku hikamun ono hikmah tapi tetep la lihtia jin Allah gawe iku kabeh ra krana bu oh. Wabialan kelananane aras kursi kabeh al iman uti ke wajib iman wajib wajib apa iman ale kaya insan ya manusa. Ya kowe kudu iman nek aras iku ana, kursi ana, kolam ana. Tapi iku cara iman tetep ditambahi lalih diaje. Jadi kowe kudu iman nek aras iku ana, kursi ana, kolam ana. Tapi caramu iman ditambahi apa? Lalih diaje. Allah bikin itu bukan karena butuh. Wa narutun rotu hakun nyata ujidat kang sujud apa benar kal jannati kaya dene wis swarga. Dadi neraka saiki ya ana, swarga ya wis ana. Tapi cara sebagian wong darane urung ana. La falatamil moko aja condong sira lijahidin mare mung sing engkar anane swarga neraka saiki. Dijinatin pancen rontok keji nan rontok rawaras. Dadi kabeh ulama ndek keras. Swarga neraka wis ana, kowe ora usah anut pendapat wong sing rontok edan. Sing darani swarga neraka urung ana oh, no, jare kitab iki apa? Di jinnah sing rondo apa? Rondo.
Sono ulama ngamuk bareng sebenarnya. Daro khuludin, swarga iku omah abadi li Said kedue wong sing daro khuludin iku keliru ge ra usah tanwin napa. Nah gendhe jong. Daro khuludin napa? Ora usah daron nggih, daro mergo tasniyae daro ni apa? Daro khuludin, neraka swarga iku dua omah abadi li Said, berarti jannah wasaki nar. Berarti daro khuludin apa? Utai neraka lan swarga rumah keabadian li Said bin Isbatil jannah wasyaki bin Isbatlin linnar. Utai nasibe wong muadzabun kadang disiksa. Munamun kadang di kaine mat mahmabaki separene cek kari sapa man. Maksude nak baqiya finnar berarti muadzab. Nak baqiya fil jannah berarti munam imanun. Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bihaudi khairur ruslim. Imanuna uta iman kita bi khaudi khori rusli kelawan telagane abi-abi rusul ku khatmun iku wajib. Kita wajib iman nak kanjeng Nabi gadah al khaudul akbar napa al khaudul akbar qut inna a'tainakal kautsar. Imanuna uta iman kita bi khaudi khori rusli ku khatmun iku wajib. Kama kodin perkara kaja kan teman-teman teko apa mana ing kita fil naqli ing dalam riwayat fil naqli ing dalam riwayat. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husangin khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husangin khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Wafau kang nuhuni sapa para kaum bi ahdihim kelan perjanjian-perjanjiane kaum. Orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi ya, orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi sampeyan iso ngombe al khaudul akbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapi waku lan ngucap sira yuzadu ditolak sapa man wong tahu kang lacut sapa man. Tapi orang-orang yang tidak komitmen dengan imannya nanti kalau ingin minum ditolak yuzadu man tahu. Wa wajibulan wajib apa syafaatun musyafa'i. Mesti wajib teng mriki mesti terjadi. Wa wajibunan wajib apa syafaatun musyafi'i. Syafaate Kanjeng Nabi sing diparingi hak syafaat. Rupane Muhammad dan rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaate Kanjeng Nabi mukaddaman dadi syafaat sing didhisikno. Latamna aja nyegah sira. Wa ghairuhu min muttadul akhyari. Wa ghairuhu teliyane Kanjeng Nabi min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah. Min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah iku yasfa. Iku ya nyafaati sapa ghairuhu. Artine yasfa'u. Terus nak darurat nadam dadi napa? Yasfa. Iku yasfa'u iso nyafaati sapa ghair. Liyane Kanjeng Nabi orang-orang pilihan juga iso nyafaati. Kama kajian perkara kajakan teman-teman teko pemafil akhbar yang dalam biro prahadis izjaizun krono oleh apa hufronu huiril kufri apa nyepura liane kafir. Ya bagaimanapun selain dosa kafir bisa disepura. Falanu kafir mongkora ngafirno kita. Falanu kafir mongkora ngafirno kita mu'minan yang mu'min bilwisri sebab melakoni dosa. Jadi ciri khas madhab ahli sunnah wal jamaah apa? Orang tidak menjadi kafir hanya karena melakukan dosa besar. Itu jenis lamnu kafir mu'minan bilwisri. Terus madhabi ahli sunnah malih wa may yamut wa lam yatub min dambihi fa amruhu mufawadun li rabbih. Jadi kira usah intervensi pangeran ora paham ya keben wis ae mufawadun li rabbih. Wa man disapane wong nyamut mateni sapa man. Wa man disapane wong nyamut mati sapa man. Ana wong ngombe narkoba mati, ana wong ngombe oplosan mati. Kamu ndak usah meyakini dia ahli neraka atau ahli swarga. Wis wae ben urusane pangeran. Engko ora pangeran kok ribet. Ben mati ya ben apa? Mati. Waman disapani wong nyamut mati sopoman walam yatub lan ora tobat sopoman min dambihi. Orang mati kemudian orang sempat tobat ya mau misalnya ngombe oplosan langsung mati. Fa amruhu mongko utari urusane man iku mufawadun den serano li robbi maring pangerane man yus ben pangeran cek disepura cek ora. Wa wajibun lan wajib ta'dzibu ba'din. Apa nyiksa sebagiane wong irtakaba kang lakoni sopoman kabirutan ing dosa gedhe. Dadi meskipun Allah iku iso nyepura, tak baleni ya. Allah iku iso nyepura. Tapi faktanya Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya. Tak balenina ya. Allah kan kadung ngancam, ya orang lagi Allah kan kadung ngancam, nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener di. Kaya ngene, Ustaz. Wong nak radus mesti gatel.
Lah misale mulai Nabi Adam nganti kiamat wong radus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang radus gatelan, ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Ijene wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabirotan. Paham ya? Cara agamane iku nggo implementasi perwujudan sangka bahwa ancaman itu faktual. Paham ya? Tapi Allah tidak harus menyiksa semuanya. Piye-piye Allah ya falu mayasa. Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya, apa? Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya. Paham ya? Jadi walhasil Allah iku zat sing karena kadung ngancam, ya seorang lagi kadung ngancam kudu ana sing kena adab, ya kudu ana sing kena adab senajan to sebagian ben ancaman ora dianggap main. Tapi kok jodorani wajib diancam semua, wajib kena siksa semua, ya jangan piye-piye Allah dhe hak maghfirah mengampuni jeneng apa wa wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabirotan. Yo kowe donga ae muga-muga sing percontohan ra kowe ngono tho iso tepak-tepakan apa? Tepak-tepakan. Semal khulud iki cara mazhab ahli sunnah sing alaihi al-Maturidiyah. Tapi cara kula nggih masuk akal. Kan enggak kebayang kan kalau sebuah ancaman kemudian enggak pernah terjadi sama sekali. Wis kok kowe misale ngancam anakmu atau muridmu pokoknya kena arah sekolah misalnya ora takai uang jajan. Sebetulnya semua ancaman bertahun-tahun enggak pernah dipraktekkan kan terus dadine main-main. Bos sedino rong dino ancaman itu harus dipraktekkan. Apa? Kudu dipraktekkan. Iki jenenge apa? Wa wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabirotan. Sumal khuludu mongkono lail mongko utawi langgeng den roko iku mustanabun didohno. Piye-piye dekne mukmin, maka tetap terbebas sangka status abadi ning neraka. Piye-piye mukmin. Kok menawa tau ngaji, tau ngapal Al-Qur'an malah larang-aran den roko selawase. Mukmin tok wis dadekno ora selawase, apa menawa tau ngaji. Wasif lan nyifatono sira syahidal harbi ing syahid perang mbok sifati bil hayati lan urip. Wariskohu wariskuhu. Kowe kudu berkeyakinan nak wong mati perang iku statuse masih hidup. La wariskuhu te rizkine syahidul harbi kumin mustahil jannati saking barang-barang swarga sing nyenengno. Pun titik. Wariskuhu te rizki indal qaumi mung gue kaum sing muktabar yaiku ahli sunnah wal jamaah iku ma perkara untufia kang den alam manfaat apa bihima. Dadi cara boten nata boten nadzuman niku ma iku perkara untufia kang den alam manfaat apa bihima. Wakil lan didhawono ngene la ora kok ngono. Bal ma bali te rezeki iku perkara mulika kang den miliki apa ma. Dadi jenenge rezeki ya barang sing nyatane manfaat kanggo kowe. Misale kowe duwe pelem. Wah, pas mateng dicolong wong, berarti rezekine sing nyolong. Kowe mau duwe miliki tok. Pelem itu milik kamu, tapi rizkine sing nyolong. Paham ya? Wa matu bi'alan ora denut apa hadal kaul. Kaul yang mengatakan rizki itu sesuatu yang dimiliki itu ora denut. Mereka kadang memiliki tapi tidak manfaat. No, ya, kowe di pelem jebule dicolong wong, berarti kamu punya tapi tidak mengambil manfaatnya. Hindaran rizki ku ma bihi untufi'a. Farzuku mongko ngrezekani sapa Allah wal halala ing barang halal fa'lam mongko ngerti sira wa yarzuku lan ngrezekani sapa Allah al makruha ing makruh wal muharrama lan sing diharamno. Lha sawu kowe diwet pelem utawa didegan dicolong wong ya wis rezekine malinge. Paham nggih? Karena barang haram ya iso diarani rezeki. Lah sing duwe ya tetep duwe wae tapi tetep ora direzeki kan? Karena ya, mesti diarani siapa ma bihi tufi apa? Mambil. Mulane maling ora tau konangan ya rezekine akeh berarti. Cuma ya haram kabeh apa? Kan jelas bayar zuku wahul halala fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama. Iku mbak makruha mesti napa? Makruha. Ganti bayar zuku wahul halala fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama. Saiki bakas mergawe fil iktisabi tetep ing dalam mergawe wa tawakkul lan ing dalam tawakal. Api uang mergawe tak tawakal ukhtulifat dan perdebat no apa ayul khairi min guma. Jadi diperdebatkan api uang mergawe tak tawakal la warajihu te sing rojeh kaul sing unjiw atafsilu iku diperinci hasba ma'urifa sekiranya dan kinawari apa tafsil. Ini serau sata kok, kok kue roh dewe nah kue kiai, alim, terus wali tawakal ya rizkimu tekos kak wali tawakal lah mbak bangkrut apa? bangkrut darah nih ya sekini hiru guys pokoknya soalnya ngocok awakmu dewi-dewi apa? Tafsir gak mana ngocok, tafsir gak mana apa? Ngocok
Wangel temen lan rang. Wa indana syai'u wal maujud. Wa indana lan iku mung kita, kita ahli sunnah. Asy'u te kang aran syai'u wa syai'u wal maujud barang sing maujud. Jadi agar barang wujud iso darani syai'. Mulane Allah menamakan dirinya kadang syai'. Kaya kul ayu syai'in akbaru syahadah kulillah. Jadi butuhe iku anggar barang wujud iku saudarani syai'. Syai' iku ya barang wujud. Mulane Allah kadang istilahno dirine apa? Syai' dengan makna wujud. Meskipun dalam istilah ndak boleh kamu katakan misalnya gini. A'budu syai'an a'ni Allah ya ora oleh. Kita harus nunggu konteksnya yang tepat. Paham ya? Min haitsu inna Allah mawjudun yuqalu innahu syai'un, tapi wala yuqalu masalan na'budu syai'an. Itu soal yaitu etika napa? Etika. Tapi asal barang wujud iso darani syai'. Wa indana syai'u wal mawjudun. Nah, kenapa ini penting? Pentingnya begini. Karena nanti wujud itu tidak ada namanya. Kalau kita mau tidak mau harus ngasih nama. Piye-piye wujud itu sifat nafsani. Napa? Sifat nafsani. Melane wujud, idam, bakok. Wujud darani sifat nafsania. Tapi dikatakan sifat itu tasamu. Tasamu itu digawe gampang. Kenapa demikian? Sing darani sifat itu kan sesuatu sing nemplek ning mausuf. Sementara wujud itu ainul mausuf. Paham? Kita kan gak iso nifati. Aku mau didolani Zaid. Sifatnya Zaid piye wujud ini kan dagelan kan ya nyebut Zaid itu berarti Zaid wujud tapi gampangannya ngomong Allah itu dia sifat wujud tapi hakikatnya kan wujud itu gak sifat namanya darani tasamu gampangnya ngomong apa? Gampangnya ngomong darani sifat paham ya berarti lah kudu barani sek kenapa harus dikatakan sek karena ben kepikiran muni langit bumi diciptakan oleh Allah paling ndak gue berpikir piye langit bumi sing maujud kudu disebabkan oleh hal sing maujud. Lah maujud iki jenenge Allah. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super, lha iku diarani wajibul wujud atau kausa prima atau apalah dalam bahasa-bahasa modern. Nah kita ada kepentingan niku. Napa di kepentingan ben hadhil maujudat ya khalaqahal maujud. Apa? Hadhil maujudat ben khalaqahal maujud. Kaya coba wong ateh iso ateh iso gendeng. Wong hadil maujudat khalaqahu hal adam kan terus aneh maujudat sing sakmene iki mulai bumi langit mars galaksi kabeh diciptakan oleh ketiadaan padahal wal adamu la yu'athiru syai'an wala yakhluqu syai'an jenenge adam iku gak iso duwe efek wong jenenge wae adam ngene apa nak nyindir bi am khuliqu min ghairi syai'in mosok barang sing wujud dimulai dari yang tidak maujud berarti gendhe kalimatnya am khuliku min wairi maujudin apa? Am khuliku min wairi maujudin mereka wa indana se'u huwal maujudu ya paham ya jadi mana nandingi mana wong alim serang arah iso kalau gue khusyuk sundu langit itu tetap arah iso iman kaya aku perkara ini khusyuk ya khusyuk wae nak iman itu nganggo akal akal lebih kuat nak wonge ahlul Quran mergo dipandu Quran tapi Quran sing dipandu ulama ya mau am khuliku min ghairi syai'in wa syai'una maknahu al maujud berarti am khuliku min ghairi maujudin mosok alam raya sing maujud kemudian digawe oleh hal yang tidak wujud niku gak ketemu akal ane wa indana syai'u huwal maujud wa sabitun fil kharijil maujud wa sabitun de barang kang tetep fil kharijil dalam fakta iku al maujud jenenge barang maujud la wujud syai'in de wujude perkara ya ainuhu ainu syai' ya mau ja'a zaitun zait sapa kang Zaid sifate wujud ya ora usah ngono wujudu sein ainu hukum ni jaa zaidun berarti jaa maujudun apa jaa zaidun berarti kemuni jaa maujudun wal jaharu te jawhar utemu wal jaharu te jawhar al fardu kang fardu jaharul fardu koyo sistem atom atau partikel atom ya tetap hadisun barang anyar teko apapun sesuatu gak iso dibagi andekan nyata dalam fakta iku pun asal liyane Allah jenenge hadis indana mung kita la ingkaru ora iso den ingkari apa annal farda iku hadisin sumat dunufu mongkono lagi tapi pira-pira dosa indana mung kita kismane ana rong bagian siji saghiratun dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe lawasane te sing kedua rupane dosa gedhe minhu sanging sani al mu'atabu te tobat wajibun wajib fil hal ing dalam langsung kena nglakoni dosa gedhe tobaté kudu langsung masuk desa gede kok untuk subuh rumang samu walanti kodok lan ora ono batal iku mujud ya utamun nerantara bojo desa gede kodok ya desa gede sajane ono desa gede cara ke apal Quran tenan sing ngrasani kuwi desa gede ngrasani wong apal Quran desa gede berhubung rapati apal dadine cilik wah
Terus ngerasa ini ulama, itu dosa gede. Berhubung ra ulama, ya rapati dosa gede. Salam dewe, wong. Walan tikodo. Sing repot wani bojo, pasti ini dosa gede. Maksudnya bojo sing bener, paham ya? Berhubung ra bener, gak situ dosa gede. Mane ra usah dadi wong bener teman-teman, saking sing ngrasani, no. Saking sing ngrasani. Mari wong. Dosa gede. Walan tikodolan ora ono batal yumujud iya ut namun bali sopong li khali maling sa'naliko. Maksudnya Allah proporsional. Jadi kayak barang ngakoni dosa gede atau batem tenanan. Iku to batem mesti ditompo. Soal kok dosa meneh ya nitungane meneh. Ora kok Allah ngait ngentos sing wis liwat sing bar ya ben bar. Engko pasale anyar meneh. Wah. Pasan. Lakin yudad tetapi ini nganyarno sapa wong tobatan ing tobat lima maring perkara iktarofa kang wis nglakoni sapa wong. Tapi nek bar dosa yang tobat neh. Enggak dosa nih atau apa nih? Kau ini kan gak iso konsisten. Wes, oh ya mau pengin wangis istighfar. Wes, roba pun katut menai istighfar menai. Wes, bar ngerasani kancane tanggan astagfirullah kok ngerasani dosa. Sisu ngerasani nih, tobat menai ngerasani nih. Wes, kau ini wes. Mungkin yang merapakan wali itu apa ya? Dosa itu kok kebutuhan, wah. Amit amit tenan. Uang nak rawali, kebutuhan makan pokok sembako itu dulu jadi kebutuhan. Ngerasani kok? Aku tak gaji, gak ngerasani uang orang minggu tak gaji. Orang minggu, orang dina. Bagaimana ibu-ibu tambah raisa. Yes, raisa. Mulanya keliru, negara mau nyumbang sembako. Jadi nyumbang ngerasani. Maksudnya kebutuhan masyarakat Indonesia termasuk apa? Ngerasani. Kok pejabat yang ngono. Wah, Indonesia harus disumbang sembako. Kalau enggak, mereka enggak cukup. Kenapa Indonesia kok miskin? Mari mereka tidak pekerja keras ya, pejabat yo ngerasani. Enggak rakyat yo ngerasani. Harusnya kalau di lockdown dicukupi, nglodok tok gak nyukupi piye to karepe pejabat. Dadi pejabat yo ngerasani rakyate. Rakyate yo ngerasani pejabat. Iku jenis sembako, termasuk kebutuhan pokok. Dadi ngerasani iku kanggo wong rasa oleh oh. Kebutuhan pokok. Lucu kan, kebutuhan pokok ya sembako yo ana-ana ngerasani kok kebutuhan apa? Pokok. Bojo ngono, bojomu luculno, nek gak ngerasani kowe mek tangga-tangga ora mungkin. Kowe anggere kakuati yo ngrasani mek kancamu bojo gramet bener. Ya wo, yo nak nyukupi bojo nganggo sembako, yo aja nganggo apa? Ngrasani. Tapi ora ngrasani yo do ngelu tenan. Aduh. Wa fil qabuli ing dalem ketampane tobat ra'yum te pendapat ulama kok dikhtalafa teman-teman beda apa ra'yu. Soal tobat mesti ditompo ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditompo. Mergo wae kadung janji nak wong tobat mesti ditompo. Jadi ditompo. Kok dosane ya ana hitungane meneh. Paham ya? Tapi ana ulama darane wajib ditompo. Alasane apa? Karena Allah kalau sudah janji gak pernah ingkar janji. Padahal Allah wis janji nak tobat tem tenanan mesti ditompo. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora? Napa? Kecelok tenanan ta ora? Wahib dudinen utawi jogo agomo suma nafsin jogo jiwamu malin jogo dunyamu nasabin jogo nasamu ingin aduman maknanya anut kulomon wahib dudinen utai jogo agomo suma nafsin ehifdu nafsin jogo nyawamu nyawamu maksito ilu jogo malin jogo dunyamu nanti dunya ilu jogo nasabin jogo nasamu nanti bapak mbok ya apa lo ya biya masuk bapakmu rajilah selayu tetep barokai bapakmu kue di bapak orang anak zino. Aku kecewa ke sana Karmin. Gagah di bapak. Nak lahir di bapak, lahir terminal di bapak. Bingung bocah kok. Lumayan gagah dia apa? Bapak bocah kok ora tau bangga mek bapak ya. Rumangsamu ketok sira bangga mek bapakmu. Bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang no. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah. Aku dia anak wis goblok lah bangga. Nak aku ra dia anak malah gabuk, malah susah. Iku adane anak iku goblok ora tau muga, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena gue jupuk rapot. Gak penting sempur. Sempurna yo, gak penting. Nung donya ben sempurna, sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Wong sing wajib sempurna namung para nabi. Sangi sore iku para ulama, para wali. Senak ora kelompok iku wis ben sauripuripe wae. Sauripuripe. Ribet ta iku seneng. Engko arep wong biasa kepen sempurna blok goblok. Aneh-aneh iku. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa misbah. Engko kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh.
Wa mislu atis padane kabeh aklun yo njaga akal akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadap berapa apa nek dan ribet kan dijogo apa akal wae turu yo turu paham nggih. Terus sesuai urip yo urip wae bungok-bungok bungok penting njaga akal apa? Njaga akal. Bang ngempet malah ri. Wae rindu njaga harga diri wae iku ora penting wis ora dadi. Wis ora harga diri dijogo apane. Ambil yang, wah aku itu harga diri. Wong goblok utang agak, aku serati harga diri. Wong rosing nake melayu, harga diri ni. Serasa dijogo wes bareng, wes bareng. Gawe ceritanya wes selesai. Lah wakif dudin ini semua nafsi ni kuat wajib. Teman-teman wajib wakif dudin. Jadi jogo aku mau jogo jiwa, jogo dunia nak duwe, aku kape wajib. Oh, wajib, ya wajib aye. Ora usah bo, wajib harus dijaga ya nek ana sing dijogo. Waman disapane wong limaklumen maring barang sing dingerteni daruratan klan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumen maring barang sing maklum daruratan klan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui koyo wajibe salat iku sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minad din bid darurat. Min dini nasaing agama kita iku yuktalu dan pateni sapa man. Kufron kali berstatus kafir, laisa ora ana apa katu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa katu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minad din bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Onong mati dalam keadaan meyakini sholatku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya sholat wajib atau raja wajib, kau orang tahu sholat aras-arasan. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zino halal, itu jadi ngerubah hukumnya Allah. Tapi nak onong zino tapi yakin haram, itu mau fasik. Tapi ini orang merubah hukumnya Allah. Beda kan? Merubah hukumnya Allah bek gak nglakoni iku gitu. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin terus saya tambah celok. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate ku diombe. Tak balen iki cung jenenge banyu manfaate diminum. Terus saya temu ning ngene. Mboten Pak Raja iku jenenge bak geni. Mangkel to ora. Karena ini ngerubah inti status apa? Inti status. Wes bener-bener. Tapi nak mbok arani nggih Pak Rojo iku jenenge banyu. Tapi kula mboten purun ngombe. Ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Lah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib itu merubah status bilkuliyah, apa merubah status. Tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Soalnya orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, kayak wong di Amerika, Pak. Lah terus piye? Lah kok manggil Indonesia? Aku pokoknya orang Amerika, KTP ku Amerika. Iwan mangkel wong karena ngerubah status. Tapi nak menit aku, kowe wong di wong Indonesia. Wong Indonesia, Pak. Presidene sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ora nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek to, apa? Fasek to. Ya misalnya kowe ketemu tanggamu, kowe roh nak aku ki ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut biasa, tapi kalau ngertos, nak jenengan ki. Ya itu beda, tapi nak terus raro blas. Aku sapa? Ya manusa kok terus kula. Kiai to blas mboten. On wis mangkel no. Nah, ini beda, makanya murtakibul kabira sing lakoni dosa gede, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir, mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram terus dia meyakini ku halal ku malah kafir senajan tuh razino senajan tuh lawan misu hadalan ku sepadane kafir mante wong nafakang nafekno sopeman ngengkari sopeman di musmain maring barang semusma ale awis dabaha utong ngoleno sopeman ka zina kaya dini duso zino ono wong kok berkeyakinan zino ku halal nah itu berarti kafir karena merubah status merubah apa? Status faltas mak mongkong rungono siro wajibunan wa iku wajib nasfu imamin utawi ngangkat imam adlin kang adil. Wajibunan wajib nasfu imamin ngangkat imam adlin kang adil. Ibu dadi aku bareng mukodom yang angsal lu. Bisar iklan sarak. Fa'lam kau ngerti ya siro lagu humil akli ora kok klan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasful imam. Nah, ada pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih.
Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin, tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misal, calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok, orientasine gedekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke roe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia ndak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam ngurusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya bodoh-bodoh fasek kita milih sing akol ludoror, apa? Akol ludoror. Dan misalnya ning Amerika, gue jadi warga Amerika, presiden sitoknya terkenal Islamophobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal, ora peduli Kristen, Islam, Yahudi, podo kabeh. Wong dene ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja. Ya kita harus milih ini, karena lebih tidak bahaya. Ya karena ndak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wala nak fasek kabeh bi. Berarti ngaji ini rong khatam fase kabeh milih sing akol li dororon apa akolla dororon apa akolla dororon. Ya itu kan otomatis kan, napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok ana supir fasek. Faseke iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu faseke iku merkosa. Ya padha-padha ra ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ra ono kaitane mbek pemerkosaan sing. Ini kan otomatis milih sing akol lah dororon ya, jadi kalau sama-sama fasek milih yang madorotnya paling minimal. Mana kok ora barbar, mana gua nggak cukup perto. Tetap mikir Islam itu selalu menyediakan jawaban. Ini mau karena dalam kaidah fikih ya, jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhafuhuma dororon paling madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus ya kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim kan tidak punya pilihan terus gak milih yuk keliru tetap harus milih tapi milih sing akolah dororon kan kalau aksara nafan kan gak mungkin wong podo-podo ngono kan milih apa akolah dororon ya misalnya kalau ngene ditegdir omam itu nggon ulo sitok nggon ulo ijo bek kobra sing sitok mau ulo piton atau ulo tali pijas ya milih sing awar ulo piton lumayan kan gendut nuno tapi aja sate maksudnya yo tangganan kan ini lebih gak bahaya lebih gak bahaya lo tak mangan aku gus ratu yan ratu yan mau piton yo mikir kan tapi kan awal kobra atau awal hijau lebih bahaya. Ya, ya pilihannya itu jadi balasir ya kalau masalah fasek itu pilihannya apa? Akol la dororon apa? Akol la dororon. Fale samong kora ono po nasful imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut dukang din yakini apa nasful imam fitinin dalam agama. Kamu udah usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin tidak mendesak-mendesak Ahmad jadi kemana ini kamu gak usah memaksakan sistem terlalu sistem apa harus apa gak perlu seperti itu karena nasbul imam itu laisa ruknan yuk takut fiddin mulanya kata Mbah Mun gak fleksibel saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan cek mamlakah kerajaan cek sistem monarki itu rodok do fleksibel mergo masalah nasbul imam dalam mazhab ahli sunnah wal jamaah bi fale saruknan yo taqot fiddi ni dadi kira usah ngotot teman-teman fala tazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani teman-teman ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa biasa wae. Nah illa bikufrin kecuali salah imamamu nganti kafir fambidhan mongko gua usiro ahdawa yang ahdal kafir pawaw mengguti awaw yakfina ku nyukupi sopa wahna ing kita adahu ing kilarane imam atau pemimpin wahdawa halis wijine Allah Allah biambak sing bakal menolong kita bigo iri hada kalan sa'liane kekafiran layu bakhura oleh apa sorfuhu mecat imam wale salan ora ono sopa imam yu izalu den pecat sopa imam in uzi lalamun ilang wawasfuhu status
sifate imam. Jadi misalnya ini, kowe milih bupati atau milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Lah itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur? Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu enggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu enggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh, pas proses soleh, jebule tengah-tengah jabat korupsi, itu dalam agama tidak harus yuzal, ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin uru hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwi apik di atok toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat dene gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya enggak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi, kayak Libya dulu. Orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan? Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing di pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulalah santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahe nek ora borusi ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandingno Imam Syafi'i ora zamane. Paham kok? Dadi kamane yo nek ora mondok luwih ngeri. Tapi nek semondok ojo bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah awar mung zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak ilang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Wong bapake dhewe iku. Bapak ilmu maca jusamae ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Ngene kulon kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Mengger ra tau setor ngene iku. Wong 4 taun kok rapal. Lah jenengan wis 4 taun rapal blas. Mane. Nah, babi kok bela santri yakin bela. Oh nganti mati tak bela nak babi. Kadang wali murid yo ra tau diri yo. Mengkaruan dek ni orang insaf mau cakap kitab. Ya iya anak kau mohon sakit mau cakap kitab tau. Padahal mau dek hitung tahun. Mohon jangan mau cakap solatan. Mudah dia mau cakap solatan si berair air. So anak ikon mau cakap muin apa? Geledek tamu karokan. Tuan anak. Menurut jenis rata diri yo. Kalau nanti guyon tak kenang dengan guyon ini ya. Kalau nanti sak ruangan. Hanya beracara umum. Beracara umum sak ruangan. Sak ruangan sampai biasanya Pak Kures. Ada Habib Hussein, ada Habib Ali. Habib Hussein mertuanya Mbak Najwa ono Habib Ali banyak bisan-bisannya Pak Kures mau guyon tok banyak anak wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok is Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA, "Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri Kak Mahathir Muhammad." Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swida. Ternyata pas bapak umur swida Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu menurutku orang yang lebih tua. Anaknya gentiran, bapak itu loh, "Pak, belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir." Bapak ewa semanis. Karena masih mungkin kan.
Bapak wis tidak tahu nulis watuk-watuk digandane, Pak. Kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Bahadir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter enggak jadi perdana menteri. Akhirnya jamu Pak Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to, Pak. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targete berlebihan. Tutup padhe wong ora usah ngono wis pokoke ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Ing zaman akhir anake karep ya mondok ya lanyah ya bener ya saleh. Ya wis jenengan Pak si mondok kono pokoke berlebihan kono. Tapi sing ngomong jo kowe nak sing ngomong dosa sok ladep. Aku kiai ini sing ngomong nak macen berlebihan targete. Aneh-aneh kok napa? Mana masalah pemimpin ya bodoh. Wong pemimpin zaman akhir, wong orang nabi kok yo pemimpin yo sholat yo sayang rakyat rata salah. Kiku gawe syarat bupati, tak syarat jadi nabi. Ayo tako. Paham? Aku penting pemimpin sholat rata sholat peduli kita yo kiku gawe syarat jadi bupati, apa syarat jadi? Nah jadi nabi bupati, pokoknya asal umumnya wong orang rasa berlebihan. Mulane nak dari Nabi ya, ora oleh dipecat asal saleh ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kan cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan, kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak, kayak di Syria kan, orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad gak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang kan gak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan, ya sudah seperti itulah, gak usah dijelaskan panjang lebar, walhasil mau kalau ini rangno kenapa akidah ahli sunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fawaw yakfina adzahu wahdahu biwiri hadha la yubahu sorfuhu walisa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan, atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi keos, maka kita harus menoleransi. Mengenai bahaya dama ali ahlu sunnah wal jamaah kama ali ilqaida yuktafaru fit dawam mala yuktafaru fil ibtida. Nah ini dari lebah muni al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut atau pemimpin sing yacut sing fasik luwe apik dibang fitnah berkepan jangan elingi napa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadu bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwe gampang kita toleransi dibang nak diguling no jadi praha. Jadi contoh paling gampang Syria sama Libya itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng diguling no sing fasik malah terjadi chaos chaos terus panjang. Alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadu. Ya maulah misalnya kita dibujuk cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luweh loro status duda wis tak ngandel. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik dibujuk ayu cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhirnya wong terus trauma, mek raimu trauma kok pemene pegatan pipindo ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dibegat sing lanang mulya ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah dibujuk duwe anak pira 5. Padahal sering tukar anak dia anak itulah istimewanya kami. Ala keren kan? Tukaran terus tapi yo anake wae. Wong jos apa? Jos. Termasuk keajaiban dunia kan malah keren nah. Ya paham ya, jadi wong yang mikir sing luwe ekstrim ya bodoh, kuen di aduk Joko tua asal untuk bojo asal wedo ya aduk untuk bojo asal wedo timbang golek ideal akhirnya rawan untuk sing ideal orang gelembek kue kan akhirnya ribet aku golek bojo sing nasab ku sing pinter sing hafidho sing kona'a sing ayu ya rawan untuk mpomono ya orang gelembek kue kan lah akhirnya ya aduk rabi asal wedo kan terus gagah payu payu ngawur. Ya cuman ara yo jo resepsi mari wong dosa mo. Ya iya kan okay. Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyak agar wong delok ah mari dosa cara ini mari dosa mari wong komen ya mo komen. Jadi seribet
biasa wae wae rapi-rapin. Wae mati sok ya mati. Rasa udang-udang konco ya mati sing wae. Kaya mlebu neraka ya mlebu, sing kok wae swarga ya swarga. Mun swarga malah lali konco sak widadari malah ra buta konco. Nah, di bojone dunyo welek cerewet ning swarga di widadari akeh malah lali apa konco. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon tapi ngantul kulum. Neraka ya lali konco, ning swarga ya lali konco. Ya jajal lah. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin klan barang ape. Wastani lan ngeduhi sira namimatan ing adu-adu, wa khibatan lan ngeduhi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah namimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngeduwong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usbi kok dene ngrasa bener dhewe, wal kibri lan takabur, wa dail hasadi lan penyakit hasud. Wakal miroi senengane debat sing ora penting, wal jadali lan debat go hadzun nafsi. Dadi miro jadal yo debat go menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadzun nafsi, ora hadzun. Misale koyo kita kula nate diparani tiyang ateis itu tadi Pak Bak, saya akan selalu ateis kalau Anda ndak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang apa ateis, jadi agama itu candu. Orang enggak siap dengan problem hidup kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya tadi aku kan suwi ngaji mantek entak mon. Ya sudah kalau kamu enggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu enggak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu, ya kan mau. Muna Tuhan, Tuhan gak jelas ceritanya. Ya, tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah jen rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya am khuliku min ghairi syai'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang mawjudat ini didahului oleh al-ma'dum. Apa? Sesuatu yang tidak ada, berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu wong sesuatu yang wujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Mulane Quran takoke bi am khuliku min ghairi syai. Nah, syai iku huwal maujudu. Berarti kalimatnya dikai gampang am khuliku min ghairi maujudi. Yo ngajimu ora tau ngono iku apa? Ngaji men golek barokah yo ngene ku dadine. Ora ono mikire blas. Kalau tetap rarido, soalnya boleh ngaji tetap boleh ilmu, faham gitu. Soal barokah itu otomatis. Orang oh, dari awal komas boleh barokah. Tarifes gak faham lah, sementing barokah berapa? Gak barokah udah diletul, tuh gue aneh-aneh. Nang boleh ngono kiai nojo aku boleh singgih barokah, ben bodoh apa hami pisan wes. Jadi yo ngaji terus Fatih faham kimi barokah murid itu mau coba Fatih, ribet kan? Maksudnya itu ya ngaji itu ben faham mayuridillah bi khairan yufaqihu fitir yang kerfaham itu otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan orang golek barokah. Lah nek dhewe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ra matehi mualif. Kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Jadi mualif Fatihah ora tok aku jeng. Lah kula menyen golek barokah piye mbak ra kangge jenengan. Bener Fatihahku kita matehi mualif bentuk penghormatan. Supaya Fatihah itu ya milik mualif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham iku wis barokah, napa? Faham iku. Kok kowe rabi, nduk rabi di bojo cerewet, iku wis barokah. Keceluk ora jomblo iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nek nganti diusir wae ya ribet tenang iku ben ribet. Diusir kok masalah numpang. Sunai wong numpang jan ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir, keren kan? Nah, tapi dia musuh orang itu ya keren, musuh ya preman sing tatonan terus kayak menang keren, menangnya bi orang itu ya serak keren belas berdua. Wakal miro alan kau ini debat wal jadali fak tamit mongko tetangga nusiro. Jadi walhasil jangan debat sing hadun nafsi. Waku nano nusiro kama karena kau oleh ono sobo khiaru kholki sobo makhluk makhluk sing pilihan. Kau nak niru niru wong wong pilihan khalifah khilmen wong sing selalu aris selalu apian tapi antur anut hakim maring kebenaran. Fakulu khairan mengkodis kabiane keapian ufiti ba iman engdal anut wong salafa kang wis disik sopeman semua kebaikan barokah anut wong disik
lawa kulusaren untuk saben-saben keelianu fitida iman ing dalam gawe-gawe ni wong kholafa kang guri sapa man. Angger pikiran sing aneh-aneh yuk gaweane wong guri-guri. Nak pikiran sing bener-bener gaweane wong di. Wa kulu hadin untuk saben-saben hidayah di nabi kotro cahat teman-teman unggul lebu hadin. Semua hidayat sing datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti qotrojah kelas A, semuanya bersifat unggul. Apa semuanya bersifat? Artinya niku urip ku anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku urip sing bersifat unggul, ora nuruti nafsu. Sale kuwi dibujuk cerewet, ya wis wa asiruhun nabil ma'ruf. Ora mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang. Ya berarti kira anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi sing ngadepi ya sing santai wae, sing bener. Fama mongko te opo wae ubi kharan tir halal napa ma ifal nglakono sira. Wadak lan ninggalo sira ma ing perkara al mem yubah kang ora den menangno apa ma. Patabi mongko anut sira as-shaliha ing wong saleh miman sanging wong salafa kang wis lipat sapa man. Anut wong saleh sing dhisik-dhisik wajanib lan ngedoina sira al bid'ata ing bid'ah miman sanging wong khulafa kang guri-guri sapa ma. Wong saleh dhisik nak ben dakwah ya dakwah wae sing ikhlas ngandani wong bahkan do seneng ngandani wong secara sirron secara saya ngandani wong ae kudu dipasang panggung sik, kudu MC sik, kudu ketok wong akeh. Iku tak ngandani tetep ya ana gunane, tapi iku jenenge ra dakwah iku so. Nah ngandani yo ngandani ae dhisik. Lah dhisik wong saleh ngandani wong ya diparani guyon santai dikandani ngaji. Ora kok tak ngandani terus gekno panggung sik. MC ini muni aku Sohibul Fadilah lho lagi tak ngandani. Ada kowe muni aku Sohibul musibah ora tak ngandani. Ora ana dhisik ku yo ora ana. Sok ae butuh ngandani yo ngandani, butuh ngaji yo ngaji. Ana awas gitu ben. Nah soal kowe sampean pidato mularis ning panggung ngono niku so kowe aja terus mbok takorup ning Allah yo ora ana. Ora kanggo gak ngangkat iki cara ning arepe pangeran. Paling ngangkat ekonomimu tapi gak ngangkat cara pangeran gak ngangkat. Ngangkat yo dakwah secara ikhlas fata bi sholihah mimman salaf. Iki kate cerita Sunan Giri ini kowe. Ngekei tongkat wong wuto, ngekei klambi wong wudo, ngekei mangan wong les, ya, tapi tidak ora perlu panggung. Tapi kayak aja anti panggung, bibi ku mari si ari Islam. Wong dangdutan wae ono panggung, pengajian ora oleh ono panggung. Ya bandingane ku tok, ora usah sak dhuwur-dhuwur. Aja mbok bandingno dakwah sama wali songo ya keduren apa? Jadi ku halal mergo bandingane haram, wis iku tok. Aja dhuwur-dhuwur. Sing dhuwur tenan nggih dakwah secara ikhlas, suku-suku sirron karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung. Amin fasta bi isholiha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Hada e ifam hada utawa hada e utawi iki ku karanganku utawa ifam hada. Wa arjulan arep-arep ingsun Allah ing Allah fil ikhlasi ing dalam ikhlas. Minarya isang riya mugi-mugi kita kabeh ikhlas songori ya summa fil kholasi mongko nuli terbebas minar rojimi sanging setan sing dilaknati. Jadi ikhlas dan selamat sangka setan, suma nafsi selamat sangka nafsumu wal hawa lan hawa nafsu. Pola selamat kok setan tapi balane nafsune dhewe ya padha setan. Paman mongko disapane wong yamilu condong sapa mandiha ulak mari mongkon-mongkon rojim nafsi hawa iku balamu kabeh berarti kok hawa iku bener sesat sapa man. Wong kok amen nuruti nafsune dhewe iku sesat. Mondok kok bayangno ideal iki ya nafsu. Wes boleh mantu, sing pinter, sing iso khotbah, sing dinut masyarakat. Ya ribet dong, boleh mantu akan syarat. Mondok ora gelem ana wong pinter supaya dipek mantu. Wah, itu dolim yakin ben. Penak wae. Kulo bolak-balik tamu ni tiyang sugeng. Gus kulo gadah masjid wae. Wah, badhe golek mantu sing hafid sing ngaten-ngaten. Pun Pak golek dhewe aku meneng. Lah jenengan gak duwe gak. Mangkel wong jare. Nah, ya akeh kiai sing ngono iku terus dituruti. Ya aku tak matane sekondang wis ngatur dunya. Mesti biasa wae. Memang khotib ku syarat iku kudu alim. Syarat khotib alim ya ora ono khotbah sak dunya. Kowe khotbah ku anggere iso ngamuk, iso ngandani wong wis cukup. Ora ono syarat khotib kudu alim. Ya misale syarat khotib iso ikhya iso apa ribet kan. Ora soalnya duwe sarana anak. Ya. Di sarana, misalnya rata cocok buat tonggo, so diomong di zaman akhir. Oh, ini. Cuman marem, apa? Oh, coba ngalim, sekali ngalim malah rapati wani khutbah. Sarate khutbah dewi Nabi, bi. Sholat dawa, nak khutbah cepet, iku alamat ngalim. Saya kan ora, khutbah kudu suwi, sholatnya sing cepet. Padahal macamnya di bawah, wayuti itu sholat, tawayak surul khutbah jumu'iyah. Nabi nak sholat suwi, nak khutbah cepet.
Ya malah ribet tuh, khotib kok ngalim tambah ribet. Malah aneh jajal, ngono wong alim alama di khotbah kok terus gak mutu khotbah. Mereka dekne nganggep aturan khotbah kudu cepet sholate suwi. Wah ya aneh kan. Padahal bisa roh khotib, ora bisa roh imam. Akhirnya khotbah sing suwi kan, kan masuk di bisa roh kok terus khotbah sedih lu. Jadi khutbah ya dengan 7 menit. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah, usiku manafsi bitaqwa Allah. Terus maca Quran wis. Pemenai wayang ini sing cepet aja gitu. Barang wong dos weneng kok khutbah cepet, jebule salate maca surat Baqarah kapok. wah sempat dilem, wah hebat khutibe, khutbah cepet. Nah, jebule pertama surat Baqarah, kedua surat Ali Imran. Sajane yo ngono sing bener apa wayutilu salata wa yaksurul khutobal jumu'iyah. Dadi apa alamate wong alim ya nek khutbah cepet salat suwi. Nabi wong alim-alim zaman akhir nek maca tak iku suwi, maksudnya sesuai zaman. Terus ditakwili. Suwi sesuai zaman ya zaman akhir ya suwi rangan ting ono maksudnya sabi hisma itu wes suwi di bangkul hur ya wes akhirnya main sabi hisma hal taka ya nah, Indonesia paling populer hal taka hati suhu siapa ya sabi hisma wah gue suwi gus tapi enggak suwi bandingannya kul hur wah ya wes nangono ya wes sauni uni mono wes sholat tempat mulan rangitan sampai ribet tambah diterangno tambah apa ribet pergi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur masyaallah sallallahu alaihi wasallam wa sallam sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma ya Allah fi sayyidina wa khairina. Wa akhbir ya Allah muassisi hadzal mahal wa arzilhum manzilan husnan min taqwa. Isal kubrahum riyadil jinna radatan riyadil jinna radatal kubrahum radatan kubrahum. Allahumma fir lahum afi ma'fu anhum basalil jannata ma'wa. Ilahi naqihim min khatayahum kama yunqathu al-abyadu min at-tanas. Walakihim biridho kalam namin safatik walakihim bimakhrat kalam namin adat bana adina fitunya hasanah fil akhirat hasanah fil adat benar sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhanahu wa ta'ala rabbi sayyidah ma'asukuna sallallahu alaihi wa sallam bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.